Aku kok mboyo lali, Mas. Kon Jawa aku, Mas. dolan dulan, -dulan iki. Golek sapi nak etuk ya tuku ora oleh ya dolan-dolan tok. Uh. Pakanan ini pakanane. Ngene iki palet racing kandang pedalaman ora payu ning Ora payu. <laughs> <Rapayu>. kelarangan. <laughs> kandang pedalaman pelet racing ning <supra> Patang atus Rp400. Rp400 Oh, uh, tanpa pelet racinge kok ngene lho Kang Amin. Sik kene perlu nggo pelet lur. Sapine glupih-piuh-piuh. Kulit nanas, lombok, oh, kulit singkong. Kulit singkong. Konsentrate go dikepir-kepir ngono iku. Oh, kene diaduk. Oh, iki diaduk lur. Tik bonek murah yo. Kulit nanas piro? Jom murah 600. Jajal nek Jawa arep pakani opo 600. 600 larang. <Tikari Ya. ini tik> hari ini masih jalan-jalan di Lambung. Eh hey, bersama bolone dhewe. Uh, apine. Jeniki sapi, ini. Ini sapi Mas, aku bakalan iki ra milih ngono ya. Yuk. Bakalan sapi Lagi sapi, aku sapi, ololol, tapi lemu lagi, jos, jos, lagi. orang nek pilih-pilihan, pilih bakalan ini. Masak ton, biasanya. nih ton, tapi... tulan Masak ton, biasanya. ton, biasanya. Masak ton, biasanya. ini ton, biasanya. ton, biasanya. Masak biasanya. Masak ton, biasanya. biasanya. kita jalan-jalan di Lampung bro, Tengah. Baru, oh, loh, Nih, masih bersama Ongok juga. Wah, makane Onggok Onggok kulit nanas. Tak video ya, yo, Mas? Apa? <tuh. tuh. tuh> <tuh> <tuh> 8 muncul songo urung yae yae songo metu mas urung metu yo nek nah, punjul. muncul 8 muncul nek aku kok mboyo lali mas kon Jawa aku mas dolan dulan, -dulan iki golek sapi nek itu yo tuku ora oleh yo dolan-dolan tok piuh piuh lho pakanane ber ongok, kulit nanas kulit singkong hei yes, pelet racing ra payu ning Lampung lur sapi nek glu yo lah pir-piran oh, pir GGL pir yo GGL pir GGL pir kabeh kene Nah ngene iki biasane lemu ngene iki kaline piro Mas? Enggak ngerti. Oh durung di, dibuka kerane tadi iki. Oh belum dibuka keran bolo. Wis nging apa iki lho iki. Nek sing le ra ketok to Kuku ne Wis kethoki nek sapi gedhe ra lekas megarno kae bablas to. Da, ha enak kethok kene. Wong dadi kene urung kethok-kethokan. Wis pokoke alami ae. pelet racing kandang pedalaman ora payu ning Ora payu. kelarangan. Eh kandang pedalaman pelet racing ning bro. Patang 400 kae pirang kilo to 40 40 posakat Wah, ya larang yo. Masuk yuk. Mohon maaf ya Mas Amin ra payu peletmu ning kene. <laughs> ditonton sing kandang pedalaman. Duh, tanpa pelet racing kok ngene lho Kang kene ra perlu pelet lur. Sapine glu piuh piuh piuh. Ya, sapine elok-elok lur. Dene kualitase sapi iki ora lho, tapi lemune iki iso ngoyak iki. Masa kene sing milahi gurendhi sapi iki, kuwi ngono ya apik. Ali ngiki ngono lah. Kene gurengan yo pakane penting 100%. penting sentrate. Nah, iyo, Karonggoyarukulit nanas igu mas aku. Lagi kualitas sapi sasa ewe do lemu kok nengkini kok. Jadi sapi kini sing penting iku wujud sapi. Tepakannya panggah lemu-lemu lho. Mungkin sikile do kuat-kuat kurung nuntuk ini. Ini itu pirang sasi mas. Mas pirang sasi yang lemuk ini mas. Kok Petangulan, petangulan semua wes lemu lemu ini gi. Oh. oh. ini. oh kita tanggal 15 belas bulan siji pir pir, pir anyaran nih, pir anyar lor. pir baru tanggal, lima tanggal 15 bulan 1 Oh ini ada tanggalannya belum. Nah sing ini, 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 ini lemu gi. Sapi olah Uh, anyar kok ini Wih. Tadi agek sewulan muncul. Wah, oh. wulan lemu-lemu ngene Nek Jawa sewulan lak urung apa pager maleh tok urung kemringet. Wis lakas do kemringet nah, jelas yo iki lur. Pakane iki Kulit nanas, anggok, kulit singkong. Kulit singkong. konsentratnya dikepil-kepil lho, ini daduk-daduk oh ini daduk, oh ini daduk lho ini jauh murah ya berapa harga sepatu ini? berapa harga sepatu 600 rupiah murah 600 rupiah jauh jauh jauh, apa yang 600 rupiah 600 rupiah lho pak ini 600 rupiah lho 600 rupiah ini, oh enggak garing lho telusnya setengah Jalan bebeke lo Jalan lur kule nanas cok. Nek arep arep digine kan gehemat kule panggah gehemat lur ning kene lur. Ana njawel los sae. Payat regane 3000 panggah ditulup wae kok. Piye piye potensi sangat luar biasa untuk sapi di Lampung Jawa walah Purkiwo Jawa lur. di Purkiwo untuk Jawa kalau untuk potensi sapi penggemukan karena di Jawa itu pakane larang sapi bakal rada murah nah ini pakannya pakane murah bakalan rada larang nah dulu ini kangilan lemone diwalik jadi ngingu sapi ngingung Lampung gue Jawa ngono gitu, gitu. Ngombe di disijil-sijil Banyu biasa ini Banyu biasa Air biasa untuk minumnya Satu-satu Ditap -satu. Lampung tengah ngapir ngepir ini Oke, terima kasih Bolo. Ketemu lagi di video selanjutnya.